Dewan juri kabarno kula dene cerita kangge kanca-kanca nggih. Hei kanca-kanca, awakmu ngerti ra yen jaman biyen ning tlatah Pariungu ana pangeran gedhe ingkang misuwur. Lah awakmu kabeh ngerti ra jenenge sapa? Boten. Asmane Pangeran Jumina. Dheweke diutus kanggo goleki sisih meleh utusane Mataram sing asmane Tumenggung Mandurejo. Lah Tumenggung Mandurejo kuwi sing nyluruh ninggon Batavia nanging durung deri. Sawise Tumenggung Mandurejo kebangsa kalah mergo ana paekane saka sura akul-akul. Rombongan prajurit asli balik ning Mataram. Ning siji boko siji ki ora kuat. Wong kahanane loncat aceh kena meriane lodo-lodo kompeni ora nyang Mataram. Ning yo duwe rasa isin mergo kalah nyelurung musuh Tumenggung Mandurejo nandang Sungkawa. Nandang loro suwi-suwi saya merantes rikala samono tetep kepengin sowan ing Mataram. Sinuangan atur ingkang kula bekteni sejatosipun kula badhe sowan ngersa panjenengan badhe matur nanging kanjeng kula tidak saged sowan ngersa panjenengan amargi kuwontenan kula kados ngaten. Ora kanono wonten ngajengipun Tumenggung Mandurejo rawuh bawangan ingkang paring asma Pangeran Juna. Iki kebenarane lan menawi sabina Gusti Allah awet saking ikhlasen Mandurejo ngabdi dhateng negara wis loncat aceh awake nanging isih kepengin sowan nguduhake kahanan sing sabenere. Kepada tauhe Pangeran Juna jur dadi satu. Tumenggung Mandurejo sing rawuh Pangeran Juna. Aku arep nyoredake piye larah-larahe kok kowe nganti koyo ngene. Kemangko sing tak mirengke saka pelaporane sura akul-akul iki sira mindak jempol karo kompeni sing dadekake Mataram kalah keseser mergo kowe mindak jempol karo kompeni mergone kowe milih didadekake bupati yang bener. Apa bener kaya ngono? Coba ngatura. Nyuwun pangapunten Pangeran. Sedaya menika mbok bilih saking regedanipun sura akul-akul ingkang milih wontenan sedaya. Monggo kula segede bocah mbok bilih kula boten saged dumugi Mataram. Panjenengan dados talan atur kula. Pangeran Jumina ngakak